tresno nadyan mung srana piranti bareng berdua 1 2 3 ya gambarmu balane padane cangkoke 1 2 3 ya gambarmu ngene iki engko ya anu mucal isuk-isuk. Nggih. Langsung upacara hari Senin. Wah iya, tetep masuk ya walaupun malam wayangan. Oh, harus tetap masuk. Mesti jarine informasine saka sing girong, engko sing guru ben cepet bareng aku jare. Kaya Sinta tenan wis ora Sin. Kaya Renjel. Manut cinta aku lho ya anu. Ya. Itu ya. Nggih tapi nggih mengke melihat-lihat dulu. Oh iya, ora apa-apa. Oh ya duwe kewajiban kok. Selamat pagi ya Pika. Nggih, wilujeng enjing Mas Dalang. Heeh. Wah, wingi tanggapan endi wingi ora melu? Alhamdulillah datang Kebumen menika. Nderekke sinten cah ayu? Nderekke Unindra. Unindra, dalange sinten wong ayu? Dalange itu Mas Herjuno. Oh iya, Herjuno. Aku buta babrah. Iya. Ya, ora apa-apa. Yo, saiki nembang wong loro. Permintaan saka sapa mau? Bapak Oka. Dari mana? Dari mana? Australia. Ya. Kamu yang mendapatkan WA-nya kok nggak lupa itu di mana? Iya. Tembangnya apa? Yang tadinya apa? Menjadi kalau apa? mau nyuwun apa niku Sri kersane Uning. Sri Uning. Terus wis ditembang nih sapa? Mbak Vela. Heeh, terus bareng ngono nyuwun apa? Nyuwun Sambung panci dalu. Aku ora maca WA-ne iso lho, maca pikirane. Ayo. jenengan niku napa to? Dibawani sik wong ayu, ayo. Melok berarti. Melok. Bawane piye? Ayo bawa, dibawa no. Maca ora apa-apa presiden maca kok. Iya. Iya. Bawa gawane lho ya, sing asli Mbak Sukron. Kalau Mas Heru itu aktif privat loh. Kedap sabar. Niki kula ngaturaken sing sinom mawon nggih Mas. Lho, ada. Maca, anek dhewe bawane. Ada. Mbak Sukron to? Sing asli Mbak Sukron lho, gawane pokoke. Heeh. Nggih, lagi sinom. Yo. Yes pokoke kuwi lah. Emanipun yo. Power sing banter yo. Wus, nyanyi wus akrami. Mbak Renjel. Pomo.
Mbak Renjel. Prandene. Sik. Wi, ini HP ini siji to. Satu. Dikirim ning Mbak Renjel. Aja nglumpuk ngono kuwi elek. Dikirim mbek aneh. Ayo. Kok nglumpuk. Sekedap ya, Pak. Nggih, ya. Ya, Pak Danang. Oh, Abah. Seri Kene, ya pikir aja kene. Penataan panggungnya Nggih, kudu Mas. ditata. Nggih. Ah, iya. Nggih, nuwun sewu nggih saderengipun. Aja bokongi dalang rada rono. Ah. Nggih. Aduh, Nuwun pangapunten Iya, iya. ingkang Ayo kono, ayo. Dari mana ini tadi? Yo. Pranggene paksa suka. Yuk. jebul nimas uga nanggepi Sekali lagi yuk. Ah, jebul apa to teruse yuk? Ayo to sambung. ayo to sambung rasa Renjel. Nanging manci telu. Yuk. tanhono ingkang ngrupita Heeh. Nyunta tresno nadyan mung srana piranti. Bareng berdua. 1, 2, 3. Ya. Gambarmu Balane. Padane cangkoke. 1, 2, 3. Ya. gambarmu Ya Pika 1, 2, 3. Ya. sing gedhe
Bos. Oh. Kok ya Mas Arya ana ngeramban kedua. Yuk Mbak Renjel. Mendah boyo Yo joget awake diubahne yo. Oh. Yopika, yuk. Kang Mas Kang Prat ngaturake panuwun dumateng Bapak Oka Wibowo ingkang sampun paring talyasih. Mugi-mugi lemah teles Gusti Allah ingkang bales, lemah garing Gusti Allah ingkang peparing. Yuk, yuk. Mendah boyo bareng-bareng. Jangan judul dulu, lanjut ya ono sesi deman. Ada Mbak Pesek, jumeneng Mbak Pesek. Jangan duduk dulu ya Pak Yof. Hinggih Mas sesi Jalang. deman diatur nih. Wah iki ya kudu diratani. Sik tak wacane sik. Iki mau sing nyuwun sapa? Selamat malam Mas Akbar, nderek monitor saking Jabrik FMA. Badhe nyuwun lagu langgam sesi deman kagem anggota FMA. Semoga Asta Prata semakin sukses. Amin amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam J kagem sedaya keluarga besar FMA Family, grup WA khususnya dan fan militan Asta Prata di live streaming Asta Prata Media saat ini. Semoga semua sehat. Sukses buat Mas Akbar. Amin. Assalamualaikum. Pak Sun Krik saking Magetan dari Wungon lewat YouTube minta gending sesi deman mugi lancar pakliranipun. Iki ana meneh iki mau assalamualaikum saking kula Bapak Lasiman. Ya. Yo, tangga melok. Masa ya hadir iki.
Sehat-sehat sukses selalu untuk ridho lan keberkahaning saking Allah Subhanahu wa taala. Menawi dipun paringi sampun iki wau lintang asmara. Kagem sedaya pamirsa hanenggani lumantar live Astabrata matur nuwun. Dandang gula larase slendro. Dibawani dhisik Mbak Pesek. Yo, gantian. Ya. Nggih, nggih. Niki nuwun sewu Pak Delang menawi kula ngunjuk riyen pareng mboten. Oleh. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Ya. Ini aja lungguh ya. Nggih, cahayu monggo. Mboten iki lho mboten iki mboten nunggu kok. Iya. Ning yo sunahe wong apa iki wong ngombe iki lungguh, heeh. Nek mimik duduk. Pripun? Nek mimik duduk. Nek mimik duduk. Iya. Nggih mengko duduk pareng. Pareng. Nggih. Ning aja balik, duduk di situ aja. Duduk engko nek lungguh ora nembang no ning kono wae. Ya, karo lungguh. Wis lungguh ayo. Ayo saya. Apik kok kaduan. Iya kok piye ta? Wiwitane handerek sapeki. Ya, Anu Sri minum Mbak? Enggak. Oh iya. Iya, ayo yop. Priya. Yo. Priya bagus kang holaku daya Sri. Sawan menyang kutha Uga ngaturake panuwun iki sing live streaming Astabrata sampai detik ini ada 1.300 penonton pasang mata. Ngaturaken panuwun nggih, sampun dipun tenggani live streaming. Ayo ya. Sri. Selendang kuning. Iya. Kang saking ukir. Arep rabi sik dawa. Enak sing dawa. Iya, iya. Suara kurang permana ning wase lho. Kelangan sepira Mas Dia? Ning wases Jane mau ya Pika kuwi mau jane sisen goro-goro arepe tak pasangne karo Mbak Villa kok ning pamundutane Bapak Oka Wibowo dari Australia itu sambung wanci dalu berpasangan dengan Mbak Ren. Ja. Berarti sebar iki Villa karo Yopika. Ayo, terus ayo. Ayo lanjut Sri. Angrung-rung marang bendera. Iya. Ya Pika. Piasulis pio pijar nyincangake hale
1, 2, 3 bareng. Yo. Terus tresno sesidem. Ramban kedua dangdut slow Mas Arya. Iya. Yuk Jopika. Urip ana
Ngrungokake. Urip ana ada permintaan dari WhatsApp. Lagu Denok yang nembang harus Mbak Vela sama Mbak Yovika. Ayo Vela jumeneng sepate ca. Ya, Orang gowo payung sikile dibareng dramaane montung Surabaya oker sunan Madiun tetap merdeka. Wilujeng-enjing selamat pagi putra daerah dari Ponorogo, Mbak. Wilujeng-enjing Mas Dalam. Wah, piye? Nyaman toh Nasna Brata? Alhamdulillah nyaman. Oh iya, ngono mbiyen jare wedi. Lho ya Apa toh Mas Heru? Omong ora iso padahal iso ya. Jangan takut dihujat ya. Enggak. Contohnya adik-adik dan mbak-mbakmu gitu. Ini sudah dihujat semua toh. Lontek kabeh. Sik contone Sinta nyekel mixin. Satu kalimat hujatan netizen sing pernah kamu dapatkan apa? Satu contoh. Suaranya cempe jadi. Sri. Hujatannya apa? Sri. Hujatannya apa? Sri. Tahu Sri. Pernah. Apa satu Difitnah jadi kembaran jam karo dalange. Terus Aulia udah nanti ya urung nanti ya kita Aulia. Lah iki gak iki mesti. Wis tahu bro Aul. Tahu. Satu aja. Apa? Wis apa sing sak elimu ya? Apa sembarang? Apa satu? Senengane kukur-kukur. Oh ya, lu nyat gatel kok dihujat. Yo, kana sapa? Mbak Rachel, oh tahu iki. Tak pernah toh? Nggih, nate. Satu saja apa? Lupa. Karena aku tidak pernah buka komentar jahat, jadi bodoh amat. Aku iya, tidak nek pernah parsin melihatnya. paling aman. Iya. Bubar. Ayo Pika, selama ikut sebenarnya contohnya apa saja yang pernah dihujat? Watai mah disebut nih. Satu. Siji ya. Ah. Contohnya jari ini gatel roda langit. Gatel yo apa ki solusine yo kaya aul ngono dikukur. Dua apa? Kemayu. Tiga. 3 jari suaranya cempreng. Ya padha berarti papat. Terus ngagem napa niku? Rasukan ngene iki lho Mas. Rasukan jari napa Kan kebaya? Nggih jare nggih kebaya. Riyen kan kula zamane awal-awal kan ngagem ubet nggih. Ubet ya. Nyampingi ubet. Niku jarine dilokne ora iso kebayaan. Bodine kaya embok-embok. Terus malah sing paling suwakit niku jane Mas. Upama dirasakne niki wah Apa? Banding nih Mas. Oh, lagu no. Nyanyi Mbak Yom. Terus apa nih? Liane. Liane apa nih ya? Apa nih? Di. Alah aku wis nganti wis ra iso maca wis males aku mes nungi. Oh iya, mau jadi apa sing pertama mau? Apa gatel apa gandeng? Gatel roda langit. Oh, gatel roda langit. Nggih, kan. Jane aku ora tau nyapa-nyapa nggih cah mau disekseni sak meneh kaya aku ora tau nyapa-nyapa karo dalan. Kaya ngono kowe. Aja kaya mangkono kowe. Kayaknya takutnya malah bahaya gitu. Wes lagu Denok ya.
Apa? Oh, iya Velaur. Ayo. Oh iya. Luapkan. Nggih, sing jelas dibanding-bandingne niku mesti. 2. Niku. Terus daripada Niko kok malah milih Elsie. Nanti rasanya kayak aku Elsie loh bayangno. Iso. Ono kowe kebangan tuh ya Cus ya, ngono ya Cus ya. Iso imbangane Cus. Dan masih banyak lagi wakeh pokoknya. Oh iya. Nek ditanggepi. Enten mulih Mas. Apa? Enten mulih iki kula dipacok-pacok kali dalangi jarine ngono. Piye? Dipacok-pacokne ngono. Nggih, maksudnya kaya gandeng karo dalangi jare ngono. Lah tenan apa mboten Mbak Yo? Lah nggih, niki mumpung kepanggih oleh dalangi. Lah. Jane gandeng tenan apa ora to, Mas? Hah? Jane gandeng tenan apa ora to? Gini loh, kalau di atas panggung itu chemistry itu harus gandeng, betul nggak? Betul. Nek kowe iki ora nggur Yovika, nek gandeng chemistry lho. Aku karo Sinta ya kudu gandeng chemistry, karo Pesek kudu gandeng chemistry, karo Aul gandeng chemistry, karo Mbak Renzel, karo Vela, karo Bupar, kuwi kudu gandeng chemistry. Mergo antaraning dalang karo sinden kuwi kudu kawin. Lah iki Tegese kawin iki maksudnya profesional kerja ngono to, Mas? Profesional kerja maksudnya sing kawin itu adalah chemistry Oh, begitu. antara dalang dan sinden. Berarti intinya kesimpulannya kita tidak ada apa-apa begitu toh? Iya toh. Nah, saat niki kan pun diseseni tiang kathah niki Bapak Ibu. Bapak datang mriki. Bapak Ibu ingkang monitor datang dalem. Sampun mirengaken piyambak. Statement dari dalangnya kalau kita tidak ada apa-apa. Hanya teman kerja. Chemistry di atas panggung kudu kawin. Gitu. Lintune mboten. Dah repot ya. Anu, sop sik to, sing diujan ngantek moh melok tanggapane Vela kok malah iki luwih nemen. Protese lho. Yo Denok. Ya Denok, Mas Tris, racikne ya. Terima kasih Mbak Vela. Permintaan menika wonten Sutya ya. Sutya saking FMA nggih menika ingkang kedah nembang Mbak Aulia kalian Mbak Yovika. Wah. Jane Sutya. jenengan juara kula ngono Mas. Sutya. Ayo Aul, ayo. Sutya. Ya, Tris. Iya. Lah iya, Sutya, iya. Wes lah sing njaluk Yovika akeh banget kan berarti penggemarnya banyak gitu loh. Amin, alhamdulillah. Ayo. Jenengan nggih mboten Mas? Amin. Yo Sutya,